menika Sri Kandi Banteng Krido ingkang badhe ngayahi jejiban ngaturaken pasugatan ingkang angka setunggal wonten ngarsa panjenengan sami. Sumangga kita midhangetaken lan kita presani atur pasugatan pambuka samenika. Was oil ye was gumurus wadane tan ana wadya ingkang kacicir sadaya piranti yo cacut kunengku Trogo Banteng Krido Tanjung Talu Pepadianing alun-alun Tlatah Trengkol. Iya. Iya. Bendera Pratondawas kumite raku malang mencorong mawuran gumuru swaraning tanonok patya ingkang kacicir sadaya piranti wasamya subragut. Ayo nduk alon-alon tirak ya gone abeksan. Ayo. Pas. Yuk, yuk. Ho. Was. Ayo, ayo, ayo. Pratam Tawar Maksara Magita Gira sapa ing baris. Hea, hea, hea. Yo, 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 yo. Hea, hea, yo, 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 yo. Awas do alon-alon. Lok lok lok. Hea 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 yo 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 hea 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 yo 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 wah yo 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 oh yo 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 wah yo tos tos oh wah yo ah do oh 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 wayo ya ya yo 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 wayo jos alon-alon deh. Hea was yap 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 yap. Ayo duk bos. Oh yo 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 wai yo awas yo yo ya ya wai yo bos wai yo here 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 yo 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 yo
Dah, wayo, tos, tos. Oh, ae, oh, yo, wayo. Ya, ya. Wayo. Yo. Ae, ae. Yo, yo. Wayo. Tos. Here, here, here. Tos. Ya, ya. Ya, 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 ya. Yo, yo, yo. Ya, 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 ya. Rauto, jodoh ing hati sampeyan dirian. Rindu mabur, abur-burahan, nengarane ngajari rumangsa, tetekat ya butullah. Waraban pite warakata ingkang ojala rayu sepi pratamtama lumaksana wakita-kita siaga. Rindu mabur Rawur-wurahan tengarane ngacuret Pager kasa tetekat ya butullah warapan trite Rangga esti warganda ingkang dwaja layu sepi. Pas. Oh, yo, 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 yo. Ayo. Op. Yang Sidi
Goyang Siti. Goyang Siti. Goyang Siti. Goyang Siti. Goyang Siti. Goyang Siti. Jokowi Kandido lo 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 ya lo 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 lo
Kayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dikebeda kuwi teku aku teke dia cinta aku suka Kondo cintane nganti Banteng Rido lho iki semono uga tresnaku ora bakal luntur nganti kapan takku kuwi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri baik sampan yang dilihat biru kasih kami bertapan kau pria idaman tenan kok piye ayo memuji urip bisa kasembadan urip bebrayan nanti besok kukute zaman la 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 oh cinta kayak di surga moga-moga tole mahen moga wasik pasti bersama Banteng Rido moga para penonton saged merapat wonten ngajeng tasih longgar Kayalane wong kang sugih rasa sujanan ora liya yen dheweke arep dikebeda kuwi tekku aku teke dia cinta aku suka dheweke kondo cintane nganti kiyan tenan kok piye semono uga tresnaku ora bakal luntur nganti kapan aku kuwi cinta sehidup semati rintik-rintik hujan di malam hari sayang kau memang cantik kau milikku sendiri baik sampan yang dilihat biru kasih kau memang tepat kau pria idamanku ayo memuji mure bisa kasembatan urip bebrayan nganti besok kukute zaman la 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 oh cinta kayak di surga Yuk. Op. So. Pas. Banteng Rido Ya, ya. Bergoyang bareng-bareng Banteng Rido.
Besarangan Angel Rosmala. Salam mas. Goyang dong. Bergoyang bareng-bareng. Segede pangapuramu Kang Mas papujanku sampungku mong wancita aluk rupin dasarimu kawan garwamu Kang Mas Kang Pradit mau tenan sida tepi catet tak kanthi dikopo gemati tuh oh sik ngombe heeh karo leren sama tawis nyagake kanca-kanca Iwak Junjun ya Nduk nggih Kang Mas apa kita gese piye ya bacot nih ati bacot nih ya Iwak Junjun lanjut oke Menda boya yeta sida urip lan hati kok masih bahagia jar lahir putri Sulistya terus bisa nyumara di kakak Pesrono Buribur bareng-bareng Bandeng Krida Superstarnya Kota Trenggalek. sing gede pangapuramu Kang Mas papujanku setengah hatiku Geri ala soko pala Kang Mas Kang berarti itu sakit murah lestarine atine tan ono ingkang nyaruwe yo mung ngakibate aku mung dayake remuke ngatiku iki yen pacar ngalini sayu Papa tenan sida tepi jangan tak ganti nika apa mati sabar sawetara nyebar godhong karo nah iya tegesne dhisik Nggih Kang Mas nyebar godhong karo sabar sawetara sing bener ya kuwi ya Nduk heeh Kang Mas lah semangga mendah boyo yen sida urip lan handika Serair putri Sulistya terus bisa nyuwara nika
yeah, yo ah, oh, oh, yeah, yo oh, Jarananku iki jaranan Bandeng Krida. oh, so, yeah, oh, yeah, so, yeah, so, dạ ô, yeah, Kepes Dok ya. Wah, orang unta saya hati-hati. Siakak no, sapeng prajurit maju dino iki bae. Wah, yak lambai lo bae. Was bae. Wah, was. Wah. Ojo mundur sangat jauh bae. Ayo maju bae. Wah. Panjang ya, pas. Ya.
semake panjoget saya ngawe-ngawe ingkang samya amulet bisa seneng atine. Yuk masih bersama Banteng Kerja Video Sapitri Putra. Iyo asik yuk. Luwe becik yo pisahan latyakan gas yo aku dohan rimpo jiwa raga aku kagerong kahormatan mangrong hubungan ya pinjong urip ana kutha gedhe kepeta tukake masak isine ayo Pak Eko aja dikai kata miber.
Ayo Pak Eko. Jiwa raga kerong kahormatan manglung rupengan ya bijung urip ana kutha gedhe kowe tak kukake ambasa isine kowe apa-apa enakan sesideman pasti kasempatan ae ae jos Ayo prakanca nonton jaranane Banteng Ridho. Yuk, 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 yuk. Was. Tim relawan Sukateki yang bergerak di bidang sosial dan budaya. Terima kasih. kalamun waras sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresna kakandham sarwa mikir ati tan bisa jejeb kaya tan bisa ngocati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku pati beka pungkasane temahan lara tresno sapa ngendut datanawa atiku wis kapilut sae ngarasaku lamun bisa cecaketan sliramu Teman-teman YouTuber, sehat-sehat selalu ya. Amin.
benceng kaya tan bisa ngomong